Kalau ini nanti ngelakoni ini bolak-balik niru Sayyidina Ali. Pokoknya sampean tak ijazah iku kudu tahu, sak urip-urip kudu tahu. Nek takoki pangeran pokoknya wis tahu nggih, pokoke wis napa? Tahu. Sayyidina Ali nek di dhuwit iku papat. Jadi misalnya di dhuwit 100.000 iku dibagi 20.000. Paham kan ya dibagi pinten? 20.000. Nek 1 juta ya dibagi papat. Mun kula men nate nglampahi. Di dhuwit 200.000 sing 50.000 tak kekno wong jaron. Wis berarti sitok nglakoni sedekah alaniyah. Sing 50.000 tak kekno sirron. Berarti wis 100 ala niatan mbek sirron. Sing sitok lailan, sing sitok nahar. Kok Sayyidina Ali nu wancan wong riyen merhatekno Quran sampe ngoten. Alladzina yunfikuna amwalahum billaili wan nahar. Sirrau wa alaniyah. Jadi Sayyidina Ali wae ngger ape sedekah iku ngitung. Aku gak bingi wis sedekah. Wis berarti lailan wis. Yunfikuna amwalahum billaili tapi rono durung wan nahari. Engko sirron.